Mboten napa-napa, Kang Mas. Namung rada wegan kemawon. Loh. Tak rewangi dedemitan lan sisejeman. Anggonku mlebu kaputren jebul mok tanggapi wegan. Mboten. Mboten ngaten, Kang Mas. Badan kula kraos rada lungkrah kemawon, Kang Mas. Lungkrah ki sebabe apa to semangkin? Lah nggih, kangen kalian panjenengan menika to, Kang Mas. Piye? Dek wingi bengi aku lak ya wis mrene to semangkin. Kaporo aku yo nginep tekan esuk. Saiki yo kok wis kangen karo aku to semangkin, semangkin. Aduh Nimas Dawang Ayu Mong Siro Kang Tak Tresnani Panat Yakin Gangsa Rema diajeng semangkin. Anggonmu nompo rasaku. Anggonmu nompo katresnan pun kakang yai. Duh Kang Mas, ancel sauseng manah kulo mirang prasetya panjenengan. Namun Kang Mas, wonten bab ingkang badhe kula aturaken sesambetan kalian badan kula lungkrah menika Kang Mas. Apa iku cahaya? Gage matur. Awet kula tansah sesraungan raket keket kalian panjenengan. Samenika kula garbini Kang Mas. Diajeng semangken bobot. Diajeng syukur lamun to katresnanku lan katresnanmu wis antuk pasing Gusti. Lajeng menika kados pundi Kang Mas? Ora usah kuatir, aku kang bakal tanggel jawab. Aku kang bakal matur Rama Kyai Ageng lan Ibu Diajeng. Danang. Loh, Kanjeng Ibu. Danang. Wonten dawuh dalem Kanjeng Ibu. Iki piye to? Pon ibu kira wis gawe angger-angger. Bocah-bocah lanang. Lanadi-adimu kowe kabeh kuwi mapane ana ing panti putra ngarep pendopo kono. Dene pon ibu lan para putri kalebu adi-adimu yo, dene ayu semangkin kuwi ana ing kaputren pepungkuran kene. Kene yo kowe kok trutusan ana kene iki ngopo? Apa? Lah nggih kados pundi to, Bu? Kula kekalih nggih sami-sami tresnanipun. Mila menawi dalu kula kalian Roro Ajeng semangkin dipun bikaken cendhela kok. Oh, lah memper dadi alim ngono kuwi mau. Kang Mas. Iki kisah kaluputmu. Jenengan ampun kendel lho. Iki sok kaluputmu, Bu Nim. Lho. Gonmu ngujo karo anakmu barep kuwi.
panjenengan iki lho lho. Ngujo, kula ngujo. Kula wentah putra menika pancing wajiban kula. Nanging panjenengan ugi tanggel jawat ngayomi Kang Mas. Perkarane dudu kuwi, perkarane dudu kuwi ning ngene. Gonmu longgar anakmu Danang Sutawijaya nganti sobo merene ora mbok elekke. Hei Danang. Inggih Kanjeng Rama. Lan Raden Ayu Semangkin. Inggih wa. Kawruh onom Raden Ayu Semangkin kuwi putrane Sunan Perwata ing Jepara. Dingengerake ana ngarsane Kanjeng Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Dening Kanjeng Sultan Hadiwijaya dingengerake dititipke ke aku ning Mataram supaya tak gula wentah karo ibumu. Perlune sok nek wis dewasa bakal diselir ramamu Sultan Hadiwijaya. Malah mbok dekemi dhewe iki piye to, Cilik? Danang, Danang, karepmu ki piye? Kula tresno kalian Raden Ajeng Semangkin kok, Mo? Inggih, Mo. Kula nggih sampun tresno kalian Kang Mas Danang menika, Mo. Kula mboten purun menawi dipun krama kalian Paman Sultan Hadiwijaya, Mo. Sebab garwanipun Paman Sultan menika nggih sampun kathah ta, Mo? Kula mboten purun, Mo. Mbok pun mboten sangel-angelan. Cah loro pun padha tresnani. Dadi wong tuwa niku kantun tut wuri handayani ngoten lho Kang Mas. Lah iki niku gampang men omonganmu. Tut wuri handayani sing kepiye? Sing karepe tut wuri handayani sing kepiye? Danang kalih Semangkin didhaupke. Awet ngeten lho. Den Ayu Semangkin iki pun bobot gangsal wulan. Mengke nek sesuk-sesuk saya gedhe sinten sing lisem? Rak kula kalih panjenengan ta? Lah kok kepenak men kuwi omonganmu ki kok kepenak men kuwi lho. Mengko yen ana dukane Kanjeng Sultan Hadiwijaya kuwi sapa sing nanggung? Lah ngoten mawon kok bingung. Ngeten lho. Den Ayu Semangkin iki rak calon selire sinuwun. Lah Danang niki nalika wonten kandhutan niku pun dipupu putra kalian sinuwun. Malah keporo Danang niki diparingi tenger Danang Sutawijaya. Lah niku apa tresnane sinuwun kali Danang Sutawijaya. Lah Den Ayu Semangkin niku dititipke temen arem niki terus ditengi putrane. Lah nggih. Anu idep-idep niku wong tua niku rak ngepenake anak ngoten lho, rak ngoten to Kang Mas? Lah nggih. Leres niku Kanjeng Ibu menawi yen Kanjeng Rama menika ajrih matur kalian Kanjeng Sultan ibu kemawon ingkang tindak Pajang nyuwanake kula dimen kula saged dhaup kalian Roro Semangkin. Lah ngoten pripun Kang Mas? Kula nyuwun pamit, kula tak sewanten Pajang nyuwun pamit tigang dinten mawon tigang dalu tigang dinten sowan sinuwun. Nggih. Kowe arep sowan sinuwun. Lah kowe mbiyen kelingan pora? Kowe nenggon kono Kanjeng Sultan ana ing Pajang kowe digrumut Kanjeng Sultan. Ayo iya ora saiki yen kowe sowan telung dina kowe ora ngrampungi perkara ning mulih-mulih kowe ya melu meteng. Alah-alah wong ngoten mawon sampean kok cembur awake dhewe iki wis tuwa lho pon tuwa mboten pon mboten sah ngoten niku mateke Kang Sinun niku pon crito jaman kalo semono ora kuat nyawang wong bathuk tipis ta jenengan niku anu kok cembur ta padune lah wong karo bojo sih sujono kaya ngono. Adi pemanan lan nyayageng iki satemene eneng apa? Lah kok ramene ora umum ngungkuli pasar anyaring Mataram ki eneng apa? Ya takonono adimu ipe dhewe iki lho. Yen dijak omongan, petentengan nganyelke ning ati. Wo. Piye, Ken? Kula siyos paring palapuran apa mboten, Wo? Mengko sik gagak bening. Aja paring palapuran dhisik. Swasana kaya mengkene wong tuamu lagi gegeran ngono kok. Lah kula dikamplengi kalih tiang-tiang palian lho, Wo.
wis to. Manuta pun waya. Gagak bening. Matur dhisik. Injih, Kanjeng Ibu. Menengo dhisik ya, mengko tak larapke ramamu. Wis, lungguh sing kepenak sik. Nggih, sing dikon dawuh. Wis, manuta pun wae menengo. Nggih, wae. Aduh. Kakang Juru. Adi pemanahan. Sampun trep sangat menawi panjenengan rawuh wonten ing Mataram mriki. Lah wonten perkawis sak rungsite kaya ngoten iku sinten sing kuat nyandang ngeten iki? Kusik to. Aduh. Kok trep ana perkara kang rungsit kuwi kepiye? Ngene, Di. Kena tak upamake segara kuwi iso dijajaki. Jerone segara kuwi iso dijajaki, lembuting banyu kuwi iso dicawuk. Ning yen to atine liyan, sapa sing ngerti? Nadyan to Nyai Ageng mau wis ngersula. Ning luweh prayoga sliramu persaja. Ana apa? Atine sinten sing boten remuk ngaten iki? Lah momongan kula Raden Ayu semangkin sakniki garbini kok. Loh. Ora judeg ngoten niku. Mangke dadi dukane Kanjeng Sultan Hadiwijaya Den Ayu semangkin garbini. Adi pemanan. Ngibarate sawah kuwi bisa cukul wijine. Sengara yen to ora ana sing mijeni. Banjur sapa sing nandur wiji kuwi? Kula. Kula ingkang nyrawungi Roro Ajeng Semangkin. Danang, inggih. Kowe Danang, inggih kula. Danang, Danang. Wah, juru kuwi ora bakal malangi kekarpanmu srawung karo wanita. Wah, juru kuwi ora bakal mambengi kowe srawung karo kenya. Ning kowe kudu mawas, mawas. Sapa sing mbok srawungi kuwi? Danang, ngerti yo? Den Ayu semangken kuwi sawijining putri ingkang dadi sengkeraning ramamu Njing Sultan Pajang. Iya Njing Sultan Hadiwijaya. Lah kok kowe cuman toko? Cuman toko iso wani ngregeti. Pripun to? Kula niku mboten ngregeti Roro Ajeng Semangken. Ananging kula tresna kanthi ikhlas. Perkawis dukanipun Kanjeng Rama kinten kula boten badhe kalampah sebab semangkin menika boten kula angge dolanan nanging bakal kula pendhet bojo gandeng samangke semangkin sampun bobot kula boten badhe endo kula saguh tanggel jawab ngayomi Nimas Ayu ngantos sak lami-laminipun. Danang, Danang, kowe aja gampangake perkara. Njeng Sultan Hadiwijaya kuwi ratu kang bisa ngayomi kawulane ratu ingkang ngasta sangsang agem ngayoman. Ratu ingkang nyekel darmaning ratu yaiku Sama Beda Dana Denda. Sapa kang bisa ngaturake lelabuhan tumrap praja bakal diparingi dedana. Nanging kosok baline. Danang. Sapa wonge ora mawas mbuh sentana dalem garwa putra yen to kuwi nandhang kaluputan tumraping negara bakal dipidana ngerti apa ora kowe? Kula mboten ajrih. Kula mboten ajrih. Alitipun kula dipidana sakit, agengipun kula kapejahan, kula saguh nglampahi. Sauger kula dhaup kalian Roro Ajeng Semangkin. Oh, Danang, Danang, semono tekadmu. Nun sewu. Jenggah Ratu Semangkin. Menawi nandalem kados pundi? Sami ki juru, kula nggih sampun mantep sesandingan kelan Kang Mas Danang menika ki juru. Lah, ngoten iku pripun? Wong loro padha senenge terus pripun? Kula niki pripun? Ya, judeg kula. Napa kula tak gantung mawon? Lho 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 lho. Aja. Kang Mas, judeg kula kok. Sing repot sing urip.
Lah pripun kok repot? Adi pemanan. Perkara iki tak umpamake ana unen-unen anak polah bapa kang kepradah. Yen to ana mugane si anak ya lelakon iki mugane si danang kaya mengkono ya wong tuane sing kudu tanggung jawab. Modjar ora. Lah nggih leres niku. Wis ngene wae. Saiki adipemanan sak kerandahmu ing Mataram, ayo tak suwanake ana ngarsane jeng Sultan Hadiwijaya kalebu danang disuwanake mrono. Mengko kepriye dawuhe yen to antuk widana abot ayo padha disangga bareng. Danang, inggih, Bu. Gagak baning kula teng mriki Rama. Oh, ning kono. Mau ning kono kok. Ha, jenengan pripun to? Mbok kene rada maju kene lho. Saiki pripun? Raden Ayu semangkin uga. Dirit adi-adimu ayo padha bareng-bareng menyang Pajang. Kabeh, kabeh melu. Boten. Lho, kok ora piye? Niki Nyai Sabina kajeng tunggu mah bojo kula tunggu mah. Tunggu teng Mataram mriki. Lah iki sing duwe kaluputan ki wong-wong ing Mataram kok ora gelem disuwanke ning Pajang ning niki mboten. Sebabe apa? Pripun Kang Mas? Piye? Kula asal to niki nderek. Wis dikandhani ora kena kok. Pripun aku nekat melu ning Pajang iso tak gecek dhewe kowe. Wis karo bojo kok kaya ngono kuwi lho. Mau niki lereto melu tenan. Ndak katut krono. Suwan ana ing Pajang. Inggih. Ayo. Sing ati-ati yo Ngger Dana. Nggih, pangestu. Dadi semangkin. Ayo, Des. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawanganku nganti lingsir sengeng kene ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi terus tak telepon malam mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepentuk pipimu mesti tak ciwel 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 ciwel
lali janji ne nyatane alesane mangkel ake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Gentung, kayak Sukadi laras, apa nih? Gue nakuin nih kereta jadinya Sukadi laras, Sukardi laras, Sukardi laras. Ah, mulane kue. Saya kira payu. Nah, jomblo jadinya laras sih, Sukar kek. Oh, namanya Sukar maju, nunggu aja. Saya kan apa namanya campur sari grup-grup enggak, jauh ditambahin new. Oh. Ben laris. Ben laris. Ben tambah, pertanyaan ben tambah booming. Ono nyu sagita, nyu palapa, nyu kalista. Campur sari kula jenenge Sony Nada. Tak tambahi nyu. Nyu Sony Nada. Kuwi yo ora payu, gak payu. Saya enak meneh lho. Apa? Yo nganggo nyu. Apa? Nyusahke tanggane. Kuwi yo iso saya ora payu kuwi. Janjane kowe nang ngendi? Ketegatmu saja nyupriyani ngerti kusuk jono kawe kencan karo wong lanang liyo pengendang ini genah mantan pengendang cokek gak bisa ngarani. Subuh aneh kan tuh kena gleng teng teng gleng gelondeng peng wongki mantan pengendang cokek kok lah iya hati kono kuwi gleng tuntak kedleng gelondeng ana lho aku sinden iki kondange sinden tak tuntak kok iso iki lho dadi isone nyindeni kang anu bukane tak tuntak dentah-dentah agek iso nyindeni lah jenenge tladrang slamet lho dibukon nggo bab nginting lho ora iso nyindeni Angger gak iso nyindeni no, mikir ditutak-tutuk. Etak-etak nutuki mik. Iki apa anu tok, iso sak to mik to. Mikir iso sak to. Gue gak iso nyindeni. Terus bareng ku angger apal. Terus kene iki. Tak terus ngono. Iso. Apa jeneng akalanmu ae. Iki angger apal ki nyindeni banter banget mikir tuemlek ngene iki. Angger apal, angger gak apal ngene tok ditutak-tutuk. Mengke poro sak ta iki? Sinden bajiret to iki. Angger apal langsung sasi sesawa. Tenan pomo sindene modele koyo tak tuapuk tenan. Loh, sing nyawake gumoh lho. Lah, lho nang rumah sammu ku. Lah, sinden iki lak yo mening lho kaya Mbak Ragil Surasri. Dik Rizky ini lak mening dandanane apik sanggulan nggo kebaya apa sih jenak kau ngene lah yoki jambing mbok mau menawa rumangsamu sapa ngerti nengi sepayu oh iya aku tahu loh tanggapan yang kampung yo alhamdulillah sing duwe gawe iki ada aliran tertentu pokoknya ora seneng penyanyi wedok penyanyine telu ki lanang kabeh lah kowe ora ngerti aku ndek wingi aku nyindeni loh bangsamu. Aku nyindeni ladrang selamat, alhamdulillah rampung. Pada ladrang selamat, ladrang dirgahayu rampung. Lah aku enek wong unu-unu ki njaluk jineman ular kampung karo kutut manggung. Ya tak nyang, iso lho, Dong. Bisa, wah padhake. Padhake ruwasane biasa. Padhake wong biyen-biyen. Akhirnya tak tandangi jineman ular kampung, Slendro Songo karo kutut manggung Slendro Manyura. Lah nek bonuse 300 lho maneh-maneh timbang baleke wong warung kok aku mbuh pas mbuh ora kon yo ora mudeng we. Sing jaluk kuwi. Sing jaluk. Jane iki ora ngerti. Awan, Pak nyuwun pangapunten menika penyanyipun kakung sedoyo. Mboten napa-napa, kula percaya jeneng saged kok. Oh mau lajeng slamet wis iso kok ngono. Wis ten ana. Pinten Pak bonuse? 300. Oke, aku yo ngono. 300 ya timbang dibaleke. Kowe terus kowe piye lungguhmu kuwi ya? Wah, langsung. Gitu iki. Atau to. Langsung. Jarwo muda mudane sang Prabu
Kresna. Sayurupun mudatekno aja lali yo pas kowe gotong royong nyambut gawe. Yo ma Mas. Piye? Kowe mau krungu ora? Piye? Mak tuk. Aku iki aneh-aneh. Ning aku wingi tau lho. Piye? Ana penyanyi to. Penyanyi. Ayo bar lungguh ngono kuwi to. Heeh. Lah ya wan aku iki ngadeg. Ngadege ana sing nyelip nang kene iki. Lah ya aku ben ora pekewuh to aku iki. Lah aku ngono ya nyedak-nyedak alon-alon iki. Tak dudut mak ngono kuwi. Lah kok malah tapuk mak plek ngono aku tapuk. Pancen jenenge penyanyi sinden iki kan duwe kelagian dhewe, duwe kebiasaan dhewe. Aku dilokke ora sopan ora tatanan rumahsan aku wong wedok apa tuwapuk aku. Heeh. Ana penyanyi iki ngadeg cek terus langsung demoki sanggul iki ya nek. Ngene. Lah rumahsan aku kok ora yo ngewangi to. Nek sing ngadeg demoki kebaya ngono ya nek. Enek sing ngelus-ngelus nggon anu suweng iki ya nek. Enek penyanyi sing wanyelke tanggoku jenenge Sukini. Kuwi kok piye? Nyanyi iki langsung ngene iki lho. Ayo lah aku iki sing dhewe iki lho tak critane kuwi. Ha iya. Aku dilokke kowe ora sopan ra tatanan wong lanang yayan ngene iki. Lah ya wong nyelempet pikirku iki genuk kene ben raisin to. Baik oh baik iki ora kerenan penggalihe. Oh iki ya aneh mosok mbok benake iki. Lah ya karepku iki wong kene iki nek peke wong isin. Lah terus bareng anu terus tak balekke neh. Piye? Tak lebokke neh. Lup ngono kuwi. Terus nyoba takno dhewe. Terus tak lebokke neh iki malah meneng wae. Mulang itu lho, seorang seniwati, seorang vokal, apa meneh vokal campur sari, sinden kuwi memang attitude itu penting sekali. Jadi enek penyanyi masuk, "Wih, nyanyi lagu apa, Pak?" Padahal jarian gelungan lho. Enek ngono kuwi. Ono sing njaluk pundi barang enek kok. Piye? Aduh nyanyi terus njaluk nyengklak ning dure MC no kae. Nyanyi lagu apa, Pak? Mula kelakon keguguran tenan. Mulane kuwi lah ya kuwi. Kowe apa mau anu pengen dadi apa? Eh? Aku iki pomo nyalek iki pomo aku dadi anggota DPR lah ya patut. Wah, patut kon ngendi? Lho. Aku iki lho ndek iki tahun 2009 caleg lho aku. Caleg yo ora caleg apa? Caleg calon legislatif lho. Patut ora? Gak. Lah iya. Lah kowe pomo pengen profesi itu pengen dadi apa? Aku yo sak ora-oran iki anakku ki ora usah muluk-muluk. Apa? Lurah. Lurah, kowe iki patutmu titik watu. Titik watu. Model kaya kowe iki patute titik watu. Lah kowe iki ya kaya ngene iki rumah sane kok bareng lurah Bagong ngono patut. Dadi kowe titik watu mah. Mah ra wis dadi apa? Lurah. Pomo kowe lurah aku mah dadi masyarakate. Aku dadi camat. Camat. Lah nek kowe dadi camat riyo, kowe macem-macem tak pindah ning desa banget. Kowe dadi camat. Camat no. Ya aku dadi bupati no. Oh, kowe rene aneh-aneh camat es, slentik. Kowe dadi bupati? Iya. Presiden. Presiden lebih berkuasa. Bupati macem-macem, pecat. Apa? Wah, nek kowe dadi presiden aku dadi uduan sing gewethe deweres kae. Lah apa? Pas pidato, kodiana ra tili-tili kowe. Kowe dadi banyu berarti? Aku dadi banyu gede. Kowe dadi banyu, aku dadi watu. Watu sing gede. Wih, banyu liwat tak bentuk ke watu gede. Oh. Anak gue dadi watu gede, tak titik ini. Bentek watu ini gue. Lah warna gue tukang titik watu toh, Yan. Dia nyemoh tak titik watu lho. Kok bisa dadi titik watu toh gimana? Biar ewang titik watu moh. Warna gue ya tukang titik watu. Gue mau bing, ngop. Aku ke, les urep kisah gigi, ora pati yo. Kahanan kisah yangel toh gigi. Iya. Saya angel urip ya saya rekoso. Heeh. Golek dhuwit saya angel. Aku sak utang wis gak dipercaya lho. Utangmu ki gak dipercaya? Gak dipercaya aku san iki. Lho. Saking wis buntet kabeh rono-rono wis tak utangi kabeh. Dadi kowe iki utang ki termasuk hobi kok ya. Lah aku ki sakarep ki wong utang wae aku le utang wae santai ngono le ngutangi kok lho do perkean ora perkewuh lho. Lah terus piye? Dadi tagih rono-rono aku ki. Kowe iki arep ditagih utang ya niki. Ayo neng,
ning umpamane supaya utang kuwi ditagihno gek terus iso lunas niku ya carane iki. Lah wong arepne jam pira? Lah yo nek iki yo kencanane iki yo iki arep marane. Tenang. Kok tenang piye malah ditinggal lungo tenang. Weh. Tenang, tenang. Engko wong iki nagerene to. Dodok. Dodok. Kiar to kapake. Menengo. Kuwi tagerene ben lasi do nageh. Nyawang kowe gen mesake. Ngono lho. Lah aku kepiye kok? Menengo. Tangane maju. Majune di, maju ngene. Tanganmu maju wo. Nah. Ki kebalik. Yes, terus piye iki? Yes, menengo kowe. Ngono nek ditageh, aku tak etok-etok ngomong kowe awakmu mengkeret kena penyakit. Wis. Wong iki engko meh rene to? Rene. Oh, wis, ngono nek pokoke wong rene aku tak ngomong. Daya guna. Guna. Neng di, cai. Cai neng di. Masak to kang, pikir ini hal ngopo. Utang mung semoyo wae. Neng di. Iya cai, awake mengkeret kena penyakit. Kena penyakit stunting. Penyakit ditanting piye? Stunting iki sing pertumbuhane anu kuwi terhambat iki lho, iki lho. Wis tuwek kok stunting yo. Sik tok iso mengkeret lho, mangan apa? Lho dadi awake dadi cendhek kaya ngene. Iya iso mung kari ndas tok karo sikil iki lho. Lah apa yo kuwi tegel nagih utang lho Kang kaya ngene. Matane. Walah. Pokoknya iki lho mesake awake kaya ngene. Iki wiwit kapan? Iki lagi wong jam iki. Walah lagi terus nek nambake neng ndi? Iki mau aku teko wong jare neng kono enek wong pinter sing iso nambani ngene iki menengo. Enek sing iso nambani ngene iki Kang njaluk ibu dana tinggum. Nambake mosok kowe tegel agimu kaya ngene to. Dadi neng iso mari, iso jarene kok nek mari, heeh jenenge dukune Untara. Nek mari kondang nyaur utang aku. Iya. Heeh. Piro kira-kira ragane? 300. 300. Iki lagi 100. Lagi 100. Mbok diitung. Ji. Lho ngitung kok ra iso. Iki lho. Iki piro ketan to? 50. 50. Iki piro? 50. Dadi piro? 100. Nah, 100. Iki mburi? 50. Iki? 50. Dadi iki 200. 200. Iki 200. 200. Dadi 400 ku susuk 100. Ya wis ora apa-apa celuk-celuk. Ning tenan lho ya. Aku tak tambake kok mesake ajimu koyo ngene. Ku pokoke nek mari, kondang nyaur utang aku. Iya. Ku gendang dusak kae. Aku tak nagih. Heeh. Liyane. Penak to. Penak manut aku lak penak, malah entuk dhuwit to mulo. Rasane utang. Kok ya ora gemben-gemben le mengajari. Ben gemben iki lah. Biasa dari mengajari. Iku didom. Eh, ikan lho. Kowe kok 30. Kok iso 30 ya? Sutradara ki mikire ya mumet lho mangsamu. Oh, padhake. Lah kowe gerku ngene tok. Sing mikir iki lho. Butuh intelektual yang tinggi. Oh, ya ditambahi sithik-sithik ngono lho, aja mung 30. Ya engko 35. Wis meneng, tenang wae. Nah, guna. Nah. Ben ya Kang. Guna. Akeh arep mangkate malah dite mau kesaut, Kang. Anu duit kecer apa mau? Oh kan, mau dia sing ngono malah kesaut. Kesaut piye? Dinggo bayar anu utang sing kono mau. Lha kae tak mesakne to. Sik tak kowe iki ya duwe utang. Aku iya. Walah. Wis nyo kita tambahi. Matur nuwun ya Kang. Genah ra kecer ya dite ya. Kae nek. Dan dimareke. Ya Kang. Entuk tambahan 15. Entuk tambahan 15. Bre. Nah. Masa aku siji kowe teluru lho. Eh, sutradara. Mikir nyambut. Lah iku nek umpane menengo. Lah iki nek kono kono juk sing mau. Heh. Kok sing kono njaluk sidra.
mesti tenang wae, pokoknya anggil buang ngerini, ngono meneh wae, ben itu jenek, opo dek, iya deh, ngono kuy, ngono wae, beres, jangan, pokoknya, aku ditambahi, ijo yang tak tambahi, tau wes, tenang wae, ijo, santai, pokoknya, masih ada saya, guna, ah, guna, cek, kasih, kasih. Guna. Alah engko sikik to. Umuraran kok. Guna. Nang di cae mo. Lho kok malah. Setan tulung ana aku kan. Sing lara merak kowe to. Sing lara aku wis mari iki ketularan. Ketularan. Kok iso ketularan? Lah ya kan aku ki mung golek kuwi nyarutang. Lah iki malah ketularan koyo ketularan yang aku. Kuwi mesti kowe kuwi sing njalari kowe mesti. Sik iki anggar krungu swara wong nagih utang mesti ngono kuwi kok. Nular, Kang. Nular. Walah, kok ya penyakit apa kok iso nular ki lho? Mengkeret. Mengkeret, Kang. Iki mergo kowe krungu swaramu ki malah oleh arep mlayu-mlayu. Walah ger. Kowe mau mangan urung? Ugong. Sik tak mangan. Nek mengkeret iki tekan jero-jerone mengkeret kabeh. Mengkeret, Mas. Mengkeret. Coba tak ingoke. Ora usah dinguk. Engko nek dinguk iso mengkerete saya nemen. Lah iki terus nambah kene nang ndi mau kowe? Makku urung ditambake, pikirku ki kaget to mau kuwi. Heeh. Ana pitik liwat nablung ki kaget ki mancal niki ucul. Oh, mari. Mari. Dadi iki terus ki lek tau ngleh golek nggo nambake ndi? Lho kok sik to. Lah duwite mau neng ndi? Lah mau wis kepancal pitik ngono kok. Oh, alah. Nah. Tambake? Iya, Kak. Ya. Jitu to kandhani. Golek jati ora sabot-abot. Golek jek dadak mumet-mumet kuwi golek. Lah ngerti yo ngono ra ya gemen-gemen iki wis tanggo ngono kuwi. Lah iya. Ben ora umbene guys skenario sing luwih hot, sing luwih iso kira-kira ki wong kuwi nganti sak anune ya. Golek utangan sing akeh. Lah iya, wong mumpungane kuwi engko tak nuti apa kuwi ben ndang gak nyawur. Gak nyawur. Pokoke sing penting ini. Sing penting ini. Beres. Duit iki engko. Kowe piro? Ha loro padha loro. Lah pas padha loro. Ini dadi ngene ya pas ya, rasah dum-duman ya. Ha, wis padha. Kok pokoke tenak. Njaluk apa kowe? Iki sapa to? Kang. Wis ora rasa mengkeret-mengkeretan. Pengen mengkeret tenan. Wong gaweanmu ngapus-apusan. Wis ora rasane dadak ya, mengkeret ngene lho Kang, wong sampean ki wong telu ki lak tunggale, tunggal mbok, tunggal apa sampean ki ya tegel karo sedulur. Reka daya guna. Lah ya. Sampean ki tegel karo dulur. Wis sing roko reka, lah iki sing dayane. Kuwi wis ora berguna kuwi. Mula ben dhewe malah anu. Wong kuwi kudu nyambut gawe sing temen. Ya ki tuku 200 saya kena ngono. Oh kaya ngono kok kon nuku. Wis kok gen go sangu ponakmu sesuk. Iya. Wis. Ki ngene. Piye? Ngene apa ngono? Ngene. Saiki apa sesuk? Engko sik aku tak omong kok malah ngetut niki ngopo? Lho, lah sampe iki ngene, ngulem aku lah tak kira ya kon ngetutke. Tugas. Heeh. Mm-hmm. Dinas. Kuwi aja disambi apa-apa. Oh, ora entuk disambi. Awak dhewe iki jaga. Lho, lah jagone lan sambi apa-apa kok ya ngantuk kuwi kok ya. Lah kuwi ya aneh-aneh mosok ngene. Ngene. Nek ben ora ngantuk, ya ta? Iya. Kowe mau wis nyekel duit? Wis nyekel duit? Wis. Nah, saiki ngene. Tembangan. Wis, ya Pak, siap. Sing nyekel duit nembang. Oke. Berarti kowe entuk nek berarti. Songo situ songo. Iki mau novelingan apa? Jalukane Tanjung Perak. Weh, Tanjung Perak. Tanjung Perak, tepi laut. Salah. Tapi.
Ora ngono kuwi lagune. Yeah. Tanjung, Tanjung Perak, ngono kae lho. Tepinya laut. Siapa suka krak? Tenanan. Ki ditepro ki. Siap. Tak abani. Titit tuwit. Si, baleni, baleni. Wira wira jenengane. Amane tititmu kurang dawa. Titit tuwit. Dreng. Titit tuwit. Dreng. Urang pas, pas, pas. Ora pas. Dipaske lambemu ki pasno iki. Titit tuwit. Nah, pas, pas, pas. Damar mati mulia, Siti lungo pasar, tapi mati Semar mendeng. Dure misal senang dodol geyal geyal. Mire, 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 mire. Saya tak. Miring po miring. Miring, nak kerungu kue miring, Sri miring, Sri miring, miring, miring. Oh, anu to nada kue ta? Do re mi fa sol. Miring, rambut kiri keh tu mane. Yo, dang cupu ono. Kue ojo tiga. Neng pasar Sukarjo. Wah, yen ora payu ayo podo rica rica. Mangga. Mire, mire tahu tempe nak rasane. Ngek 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 ngek. Na na ne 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 na. Tanjung Perak tepi laut. Waktu terang bulan udara bersinar terang. Tenanglah sekali di kota lah Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang. Datang kawan saya, Om Hilang itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Panggil satu taksi, kita sorak lah bersorak. Banci! Kok banci itu? Banci! Taksi. Oh taksi itu. Taksi. Banci. Aku nyanyi itu. Apa om? Tanjung Perak. Tepi laut. Siapa suka. Boleh ikut. Bawa gitar koncong piut. Jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak. Tepi laut. Ciri khas. Eh, ada pono tamu. Apa? Ada pono tamu. Mbak Ben, mau sudah betang? Ayo kayak tuku gula. Apa yang dicuit? Baik gue mau. Satu satu. Ya, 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 ya. Gue. Boten pangkling menika ora Ki Juru to. Lah iya bener, aku yo ora pangkling, kowe reka daya lan guna. Guna sadi. Nggih, guna sadi. Apal jenengan nggih. Wah, apal aku. Wis aku melu bombong dene nyawang kowe do teng blenek kaya ngono kuwi mung kowe dhewe apa kurang gizi apa piye kowe. Kula niku mbarep dados prihatin. Merehatin ke adik-adine ben supaya lemu-lemu. Wong niki niku enten napa-napa nggih nyukupi niki. Ngono. Ngira utang kowe sah ya? Ora. Heh, ora utang ki utang nek sedulur-dulur. Tak kira nek utang. Kok dangu dangu piye to? Tak kira lunas utang. Ya lunas ngono. Lho, sing jenenge sedulur ki lak wonge ngono. Wonge. Nek utang dianggap lunas, utang dianggap lunas kuwi ora didik sedulur. Sedulur kowe mau dadi bodoh, saya males.
Ngerti ra kowe? Lah wong lumrahe kowe kuwi miturutku telu-telune ngatunggal. Nggih, wong sing padha nglestarekake ngurip-urip budaya. Nggih. Hidup sederhana. Sati guna kowe mau senengane tetembangan Jawa. Leres. Suarane tur becik amin. Nggih, wong saiki. Laris. Ayo laris. Napa melih niki usum parkir laris? Lah iya. Parkir. Lho, saiki aku kerja neng rumah sakit bagian wakatip bilda. Apa kuwi? Jabatan aku wakatip bilda. Wakatip bilda. Tegese wakil kepala penitipan mobil dan sepeda. Oh alah. Ya istilah baru. Koseto. Apa pakaryanmu saben dinane ya rumeksa ing manganti kene? Nggih. Kula ngantos dangu ke juru mboten rawuh teng Pajang, pas setahun punjul lho. Iya. Nek dipun anu tekan dhewe nalika jamane babat alas. Alas mentah. Pripun? Bareng pun dibabat pun dadi napa ngriku? Lah iki dadi kutha Mataram kuwi malah dibangun jenenge pasar anyar ing Mataram. Dadi pun enten pekene wis ana. Wis dadi Kerto Raharjo ing Mataram kuwi. Kapan-kapan kok dijak tindak mriko kersane ngono. Yo gampang perkara kuwi. Kira wong telu to. Mataram, desa Mataram kuwi mau. Saiki wis ndek pasar anyar. Pasar anyar. Wis saya rejo tinimbang Pajang. Awake dhewe kowe karo aku melu kok pindah ning Mataram. Dheweke ki juru. Terus kene ben ning Pajang. Lah kaya ngono. Lho lha piye to? Sing jenenge wong kuwi nyambut gawe iku kudu setya karo usaha bangsane, karo wilayahe kok juru wong sane karo kok arep pindah rono kira ya mengko ki kowe ki ra ya ngesuk sing wong nyambut gawe ning kono. Kono kuwi desa anyar, pasar anyar urung enek sing jaga. Kowe ya dadi tukang parkir juran. Kayak jago regol neng kono tukang parkir podo wae. Ben rada makmur. Yen to kowe podo kemeran lak dadi tukane Jeng Sultan. Lak ya ngono. Lak tesenten iki. Ya wis. Ya kersanipun aku bakal sowan ana ngarsane Jeng Sultan Hadiwijaya. Oh, keleresan. Nika wau katemben ke mawon nembe nggar-nggar penggalih wonten ya pendampi. Yen ngono aku njaluk lilamu aku tak sowan ana oh, ngarsane. Monggo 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 sedika dawuh. Diderekke, diderekke, diderekke. Monggo. Ayo diderekke. Awake dhewe jaga. Ngono. Heeh, no nutuk nek jaga. Lah iya. Kene aku tak kono. Ya rono kabeh ngene mung menawa napa-napa.